mugi-mugi panjang umur sampai entek wong. Engko yen aku arep ngombe kopi jajan ngendi? Wonge wis entek karo aku tok. Ayo, yo gawe dhewe. Lho wong sing dodol wae ora ana kok. Lah milih mati keri apa mati dhisik? Pertanyaanmu ora enak kabeh no. Kok mati keri apa mati dhisik? Aku mati dhisik. Timbangannya mati saru to, Mbah? Heeh. Pilih isdet dhisik apa isdet keri? Ya perlu ora disudet piye? Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing duwe tak sing kan kaya arep tak ulu-ulu kok rene salaman karo bapak. Ora iki jane iki penyanyi apa polisi lalu lintas to? Lah ngapa? Tangane iso depaplah ngene kaya ngatur arus lalu lintas wae. Iki gerakan senterewe jaranan Tulungagung ngene iki. Oh. Lho, nah. Iki bocah ngendi? Cah Kediri. Ayo, ini salim karo bapak. Bocah ra tau leren piye kabarmu, Nduk? Iki bar tanggapan kondi. Iki anakku. Ya, kok ngendi tanggapan kondi? Alhamdulillah, Papa. Apa cahaya? Biasane nyeluke ngono kuwi. Sarapane tiwul Papa. Ayo. Lek bukese nyeluk aku Papa gedang malahan. Kondi Cahyo? Papa ini tadi saya habis dari Rembang, Papa. Ya ampun. Tanggapan campur sari wayang apa? Iya, campur sari, Papa. Suaramu nganti kesel kaya ngono. Iya, suaranya mider, Mas Yan. Iki mau tanggapan ping pira sedina iki? Bahasa Indonesia kok mider ki apa? Tanggapan ping Ini pira? tadi tanggapan peng 3, Papa. Pertama di mana? Di Malang. Kedua. Di Rembang. Ketiga. Di Magetan. Ini yang ketiga. Iya, yang ini yang Ya ketiga. ampun, ora kesel nduk. Iya, Masya Papa, Allah. Bocah teh kaya ngono. Kesehatane dijaga ya. Mama Papa di mama. Oh. Ora iki mau sing nderekne rene sapa? Sapa? Terus sopir kalian kakak. Kakak. Iya. Ibuke ra nderek. Mboten. Masya Allah. Oh, alah Mama. Ora jere kabare bar opnam. Iya, Papa. Sakit habis apa, open. Cahyo? Sakit kecapean ini. Ya Allah, awake dijogo ya, Nduk. Karo kowe iki ra mentolo. Kowe iki anakku tenan. Nanti dikene lagu karo Mbak Sukron nek mergo dianggep putu. Iya, Papa. Ya ampun. Wes kowe bae ya. Orang ngerangkul bojone jalange rawani. Kesehatane dijogo. Iya, Papa. Kesehatan ki utama. Kesehatan Ya. utama dan ini tadi minta maaf sebesar-besarnya ya, Papa. Kok tahu kalau punya aku besar kamu? Astagfirullahaladzim. Maafnya itu loh. Maaf sebesar-besarnya. Nah iya, bagaimana? Ini sudah jam 1:30 ini. Saya barusan datang, Bapak. Nggak apa-apa. Saya Yang mohon penting- maaf sebesar-besarnya, Papa ya, Papa. Aku nggak apa-apa, yang penting kamu sehat sampai di sini. Ya ampun, dulu kamu sudah masih kecil, sekarang ya ampun, kau wis gede dadamu saiki. Ditelok dadane lho. Kai karo yang kakung kae. Oh iya, Saling iya. karo yang kakung. Kasihan ya, Papa ya. Iya kono. Jaluk le arep Tadi mama tadi sudah saya salimi, mama Iya. tadi juga nangis-nangis. Nangis aku ya nangis ngisor dhuwur ya anu ra. kowe Mama, Ya ampun. maafkan saya, Mama ya. Niken, Iya, Mama. Niken. Sama umure pira to nduk saiki? Kula 15. Masih cilik lho. Iki bocah sik bau kencur. Mbok ambunge ning ngarep kaya penonton kaya ngono iki ora mesak. kae nggo tombo serak. Pancen senengane kencur ngene iki. Sampeyan yo ngeten mawon, Nduk. Dalam. Ora apa-apa, anggepen kae bapakmu dhewe. Lho pancen dianggep ngono wis kan Demben. Ora apa-apa, ning tekan omah tak sampluk parut. Tangkis. Iya lah, Dok. Wong nyampuke kiwa kok dianggi senengen ya kena. Salim karo kakung. Nggih, Bu jangan marah nggih, Bu nggih. Ora, Nduk. Yang kene iki bojoku Pak Cahyaku nanti tak bebaske, tak liarke. Oh, padake kewan aku malah diliarke ora. Kan milik umum, seniman itu di panggung libur. Bojo kok milik umum, bojo kok umum iki ruang sawu WC apa piye? Bapak Cahyo kan SCTV. Apa ki? Satu untuk semua. Nah, kalau di panggung ya Ken ya. Kalau di panggung. Sampeyan kok ya ngerti. Rene Cahyo bojane maring gemesi ngono. Wes. Ngopo kowe kok rene? Sing rene kok kowe. Jare kon rono. Niken kok ora. Wong angger wong wedok ayu kok ngiyip. Ora kuwi anakku tenan. Jaman sik cilikane sik bundek ngono. Ngomong anakku tenan. Ngapa? Saiki akeh peristiwa bapak mangan anak iki akeh. Oh ya tidak, jelas-jelas tidak. Oh, Wong kuwi rungokno kuwi. Mbah Sukron
Suwanda. Suwanda itu sudah menjadi mbah sendiri sudah. Mas ya Mbah Sukron Sugondo ki mbahmu. Suwanda, Suganda niku bapak kula. Oh, bapakmu ya. Nggih. Suganda bapak kula, Suwanda mbah kula, ngoten nggih. Lho kuwi direling kuwi. Lah ya kowe kuwi kok. Lah ya gen kowe melu ngiling-ngiling kok. Kowe sabar ya, Nduk. Wong pancen iki sing diamongi. Orang yang beriman jangankan kok diberi pahala, diberi rezeki, diberi musibah maupun penyakit tetap disyukuri. Disyukuri karena penyakit itu tidak diminta dan juga tidak dijaluk. Oh sik minta karo jaluk ki padha wae. Minta ki bahasa Indonesia, jaluk ki Jawa. Pokoknya yo penyakit wajibe ditambani. Nggih. Ya, sing lara apamu? Ati. Piye, Reng? Iki Bocah bloko, bocah jujur. iki sing lara ora tenggorokane tok. Apa? Tekan kene ne barang lara. Lah apa? Ati kok kene iki. Mboten, Mbah. Mbah. Oh ya Jawa tua-tua to. Aa. Heeh. Ya wis ora wong pancen iki ya putuku. Iya, Soale ya ngene lho badine dagelan yo ngene iki lho. Eh, sampean wis munggah kaji lho. Haji Sumar Bagya lho. Loh, Halah gur status lho ngopo. apa ya kaji ki ora entuk temen wong wedok. Nah, ya. Kaji kan juga manusia. Iya, Ngene iki manusiawi. mudhun panggung wudu meneh no. Lah nyapa Mbah? Wong iki putu lho. Oh, iya. Putu. Wong masih yo ngambung ngene iki ora apa-apa ya, Mbah ya. Ya kowe ora apa-apa ning dadan aku rusak. Iki dagangane. Ngene lho, Ken. Dalem. Ya sing baku ya disyukuri alhamdulillah bengi iki kowe iso sowan ning kene. Amin, Iki alhamdulillah. mau karo ibumu, Mboten. karo sapa? Kalih kru. Oh ya kowe. Kowe dirungokke. Apa? Embuh, Karo kru. kru ki apa? Tim. Tim. Oh tim kak yen ora iso ngliwet ngetim ngono kae to. Grup. Grup dangdut po. Kelompok. Ya wis karo sedulur karo kanca rowan. Nggih, Nah, Mbah. sing baku dijaga kesehatane. Amin, nggih jenengan semanten ugi kata Lah. Mbak Gareng. Lah. Mugi-mugi panjang umur, Amin, sehat amin. selalu. Amin. Mugi-mugi panjang umur sampai entek wong. Engko yen aku arep ngombe kopi jajan ngendi? Wonge wis entek kare aku tok. Ayo, yo gawe dhewe. Lho wong sing dodol wae ora ana kok. Lah milih mati keri apa mati dhisik? Pertanyaanmu ora enak kabeh no kok. Kok mati keri apa mati dhisik? Aku mati dhisik. Timbangane mati saru to, Mbah. Heeh. Pilih isdet dhisik apa isdet keri? Ya perlu ora disudet piye? Aja ngrembug kuwi ah. Iya. Iki ngrembug kok iki lagi syukuran tetakan putrane Pak Sundoyo. Oh, Pak Sundoyo tetaan. Nggih. Putrane, Ah, iya putrane. anake sing disunati anake. Alah, nggih anake to aku mau muni piye? Anake ganteng banget. Ganteng niku Kowe, wae. wong menawa kowe engko dadi wah kae. Cek cilik kok. Rumangsamu kowe iki wis gedhe. Wong Wis. kowe yo sik Lah sampean lu nyawang aku wis gedhe apa cek cilik? Ayo. sebagian ana sing gedhe. Kepinteramu kaya wong gedhe. Nggih. Iki didongakne Pak De. Ya, Tungake. sampean donga. Agem Dek sinten? Dik Bagas. Dek Nah. Bagas, semoga menjadi anak yang soleh, berbakti ke Anake Pak Sundoyo kok soleh. Iya, maksudnya soleh. Ah, bapak iki Sundoyo ora soleh. Soleh. Tegese anak yang berbakti kepada agama ngono lho. Iya. Ngono. Berbakti kepada agama, berbakti kepada kedua orang tua, tambah pinter, tambah segalanya. Semoga tercapai apa yang diinginkan cita-citanya dan semoga bisa membanggakan kedua orang tua, bisa mengangkat derajat orang tua, mikul dhuwur mendem jero derajate wong tua lho. Ora kowe iki penyanyi pemudin dongamu kok akeh men iki. Ayo kabeh iki dilengkapi. Betul, doa itu sebanyak mungkin karena doa itu suatu saat akan ngunduh dan dahsyatnya keluarga. Nah, Jangan segan-segan untuk berdoa dan Iya, mendoakan. benar sekali, doa baik akan kembali baik Pak Degareng. Betul. Dan semanten ugi niki ingkang gadah hajat, kula ngaturaken matur sembah nuwun dan maaf sebesar-besarnya karena ini tadi agak molor, bukan agak tapi sudah molor.
Karena jamnya sekarang sudah jam 12:30. Yo. Kudune saiki ki wayahe goro-goro. Ning ora maido wong kowe molak ya saka kutha Remblong to. Rembang. Aku Rembang. Kok kene iki melalui kutha-kutha sing pancen dalane ra gak rumit. Nggih. Ning alhamdulillah tekan kene selamat bisa lumati. Nggih. Niken. Nggih, Dalem. Jenengan lak Kediri to? Nggih. Lah, kok sik tok alon wae, alon wae liri wae. Yo banter iki yen pas nyanyi omong jo banter-banter. Aku ki wis tuwa ning urung budhek. Sepuntene lho Kang Mas, puntene Kang Mas. Iki sing marai mati nom yo ngene iki lho Mas. Wis tuwek di mas-mes iki. Bapak Supangat kuwi, Nduk, kuwi piyai saka Kediri. Oh, menganton. Mekaten kok. Nggih. Kuwi panjenengane kuwi ramanipun Pak Sundoyo utawi Ibu nggih to. Iki badhe minggah panggung arep nembang karo sampeyan saping gunung. Sosok niku sosok. Nggih. Monggo Pak Supangat menawi tasih lenggah katuran minggah wonten pepanggung. Monggo Pak Supangat kula pasrahaken. Monggo Bapak jengat. Supangat to Pak jengat. Iya Pak Supangat kulinane jengat ngono lho. Nggih. Duduk, duduk. Nah. Seliring. Carweng carwo. Iya. Duk. Ha, Bapak Supangat seperti Bapak Presiden ini penampilan. Amin. Alhamdulillah. Arep ketemu kowe direwangi tuku selo panyar kowe. Kaya cocok Pak Gareng. Nggih Pak Cahyo. Nggih. Nah iki putrane Pak Degleng iki tangga dhewe. Nggih. Nggih, leres. Nggih. Nggih. Jenengan pundi Kedirine, Pak? Kediri Purwasri. Purwasri. Oh, Purwasri. Oh, mboten semerep kula Pak. Kula perbatasan kali nika nggih ngebrak Antasana nika to. Oh nggih. Nunggak semi ya. Daleme Purwasri. Heeh. Neng kene manggone ning Purwosari. Iki nunggak semi nyerempet-rempet. Purwosari kali Purwasri. Ya, niki pokok nika. Niki Pak Kunden. Nggih, leres. Lah Ibu bojo kula niki ten tinalan ya tanggane ini. Oh, nggih Sak tanggi. desa. Nggih, matur suwun. Nggih. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ajeng temu ndi, Pak? Dalem? Kok uluk salam ajeng temu ndi? Kudune uluk salame dhisik dhewe mau. Lah nggih lah penjang nyaut niku wau kula terus keri. Nggih. Ngapunten matur suwun. Nggih matur suwun sanget para bapak ibu yang mirsani alhamdulillah kula badhe nika anak mantu kula niki. Monggo Pak Sundoyo ingkang kagungan kersa. Monggo mriki. Iki kok uncal-uncalan iki to iki. Lho nek uncal-uncalan tambah akeh Pak Gareng. Walah niki sing klonteni tambah akeh niki. Akeh enek duncali. Zaman biyen niku teng panggung uncalan istilahipun. Siswa budaya. Iya. Turunane siswa niki. Nggih, ketoprak gaya baru. Nggih, Dalam. Nggih. Menawi Pak Sundoyono pernah mantu. Putra mantu. Mantu Nika alhamdulillah. nek anak kula sing wedok kok wedine ya. Nggih. Nggih. Bu. Nggih Bu Guru nika. Ampun pamer anak gedhe bojo kula nggih gedhe lho, Pak. Lah kula nyun sewu, kula siang wau ngomong putrane jenengan. Niku kalih nika. Matur nuwun Pak Pangat nggih. Mesake sawan mau dados bocah lolo niku mriki nggih. Pun kula sama Yangkung mam kula dol. Nggih niku pancen Pak niku cah niku bapake ra tanggung jawab. Kalih nika setunggale nika masih nika sing cemeng. Nek kula mirsani Powersis Bukesi ya. Nggih, Persis. Sing setunggale persis panjenengan. Nggih. Kula sangkri, "Oh ya tukarane Mas." Nggih, kalau winginane tukaran kula jere. Nggih. Waduh kaya bapake persimangane yo akeh. Nggih. Lemu yo Le. Nggih. Pak, monggo. Alhamdulillah menika mangke dipun bawani kali putra mantu kula. Pak Sundoyo. Nggih, Pak Sundoyo. Oh ngaten. Kula nggih. dampingane Pak saya. Oh nggih, siap. Yo, Nduk niken tulung
dijarano Kedirian. Siap. Lah iki Mayangkara iki, Mayangkara. Nggih. Monggo. Nggih. Nggih, matur nuwun. Kula badhe genahne riyen teng Mas Gareng, Pak Terus pundi Pak Cahyo. Sun? No. Kalau wau ngendikan iki nate teng Kejagung niki teng halaman bawah napa teng lantai 7A. Oh, niku kasus meneh Pak. Tahanan iki. Kula lalaman Pak. Kok padake tahanan nduk dhewe. Kula nggih tau dicap emoh rasa. Ya rompine wis biru wis pantes kok ya. Ngarang kowe iki. Wong boten kula teng ngandhap nika. Nggih teng ngandhap Pak. Matur nuwun. Nggih. Nek teng 7A kan kedah diborgol niku. Nggih pun sinten mawon pun boten amit-amit. Nggih mboten Pak. Wah niki setel mara sepuh kalian mantu saged saudi. Nggih, cocok. Nggih cocok. Kompak Kula nonton wayang nggih bareng. Awit Pak Cahyo ini kula riyen ten Pegi Lestari. Pun nggih. Ah sering lho. Kertosono nggih. Ngamanaken jenengan iki sering. Ah, nggih. Pak Harmoko napa nggih. Matur nuwun Bapak Supangat nggih. Nyun ngapunten Pak Dalang, di Nggih, luar maksud- profesi mila kula mbeta krepekan. Wah, nggih pun merdeka mawon mboten Nggih. napa-napa. Biasane maca pasal maca tembang. Wah, ujiane oleh nyontek masa kira oleh. Nggih. Nano. Enggak, Pak. Saben bengi nyawang konang. Iki pasal piro kireng? Pasal 2 Undang-Undang KUHP. Kayake mendekati niki UUPA nih Pak Gareng nih. Oh, wah, non. Ya soalnya niki kan umure 15 ya. Dadi- Undang-undang Perlindungan Anak. Di bawah umur. Mutiar kowe. Kowe kono-kono. Marake aku kena kasus. Lah ngopo to wong Lah iki lho aku arep dihukum ku lho. Lho kan putune dhewe masa dihukum. Putune tetep ditibani. Oh, kena pasal pinten Pak wong Pak? Kula apalke kajenge mboten kena. Mas Bakoh sing ngapal. Oh, oke. Pun mboten kula berjalan dengan baik dan benar. Yen memacang mung karo janur kuning. Nggih, jenengan selalu benar. Saestu. Ah, Niki sing nggih. salah sing geder. Awas iki. Tenan lho kowe tak anggap pelecehan lho kowe. Ayo. Kena pasal 120 lho. Tau kae wae timbangane kleru kok. Lah iya. Kembang wae weton gunung. Nggih. Biasane maos pasal kaya nembang. Biasane lah mengingat, menimbang dan memutuskan Sumar Bagyo Gareng dengan hukuman pancung. Mboten nggih Pak nggih. Nggih Pak. Pak nggih ngoten lho Pak. Mboten nggih. Bisa nggih bisa tidak. Aku bolone para tuwa. Karo mantune mung arti pancung ya. Pacitan Nggih. sarwi jenang panas udan panas aling-aling capek gunung. Wah, Pak Supangat ora tega gitu ya. Nano nadyan wadon sarta lanang. Mboten napa-napa sing kleru sing geder. Freddy, sing genah Freddy. Freddy Sambo. Biasanya damel P19 kan nyanyi di mumet nih. Lah niku perintah saking Mara Sepuh nggih. Ternyata lu angel ya Pak. Timbang dibalekne.
Ah, nggih. Biasanya yang melaksanakan perintah ini penyidik. Dalu niki diwalik. Penuntut umum melaksanakan perintah penyidik. Lah nggih diwalik. Niki nggih. Nggih. Minum maneh banyu bening. Nggih. Gareng telah melakukan perbuatan tidak menyenangkan. Oleh karena itu, Kowe kok jer ngancam aku. Aku sesuk sik melu kowe lho. lah iya. Dianggap saingan kok. Nggih, saingan Pak Nu. Sesuk sik melu kok arep dikasuske, sesuk ora melu apa piye? Aja. Wis lah yo wis mbok bayar kok. Nggih, niki dipun sambet nggih Pak Pangat. Nggih, nggih. Ingkang ngasta panjenengan napa sinten? Napa nggon? Lah Langgame. pun. Kok lanjut mawon. Lanjut, Kok Pak. damping, lanjut. Lanjut. Nggih. Good Ah. evening Pak De. Aku biyen ya kesusu lahir. Lah ngopo kok maido Ngerti awake siden saiki ayu-ayu nom-nom ngene iki lahirku bareng dheweke lak ya sebabak. Oh iya, oleh-oleh lahir kempur puten nih ngono kuwi ora. Wong wedok saiki saya ayu, perawatane ya jos. Ah iya lo ngerti wong ngene iki biyen aku arep dilahirke no wegah. Terus arep ngopo? Mlebu neh ngono piye? Ah to nginep to. Lan jenengan kelahiran pinten? Ora usah takon karo guna-guna kaya mau ya. Kowe bolone karo Sembadra mau ya. Mboten. Guna-guna Kula namung tanglet lho Pak De. Kok kadake aku buta terong kok. Ora ngene lho. Ngelek kelahirane jenengan ki jelas biasane tahun pira ki ngundange si Winong ning sampean iki cetha apa Mas apa Om apa Pak D apa Eyang ngono lho. Justru kuwi sing tak tutupi. Wong ya wis ora apa-apa, ora kena nyelaki fakta. Aku 28 wingi genep 58. Jenengan sak kakung kula berarti. Kula jenengan sak kakung kula. Ya sekono nyambut gawe dhewe. Kok ngopo anane kok kuwi? Pancen aku ki jane kudune wancine wis duwe putu. Nah, nggih. Ning mare anakku kesantenan dadi nganti saiki rung duwe putu. Nek ya ora apa-apa, putuku ya iki ya wis tak anggap putu dhewe. Iya. Anjale tak gendong, Pak. Arep njaluk didusi, Pak. Ki nembe wae lulus saka SMKI. Oh, lulus SMA. Masih Hmm. panjang perjalananmu. Ngati-ati, kowe pinter, swara apik, rupa ayu, pawakan apik. Hati-hati, kiwa tengenmu codot tok. Mongko kiwa tengenenmu lho nang jane ya gareng kuwi, codot kuwi. Codot senior kuwi malah ora. Codot senior ki ora langsung dipangan, dilimbake sih. Oh ya, Lah, iya. ora, iki bocah, kowe bocah ndi to, Nduk? Kula Tulungagung. Oh, Jawa Timur. Nggih. Wah, Jawa Timur ki tipene cantas-cantas cobloko. Mula aku yakin engko bakal iki ketemu jodoh sing becik ya, Nduk. Amin. Galak gen kaya kesi lho. Ki Tulungagung ki galak mulai entuk bojo nom bagus. Tur iso dihapusi kae. Nyuwun sewu Pak Gareng. Ngodiar kowe. Nyuwun sewu Pak Gareng. Ken mau melek kok piye to iki? Melek no. Lek nyinggung bojo pancen kudu wong wedok kuwi kudu galak ora apa-apa. Ning galak enek nggon-nggonane yen bojone arep menggo arep serong, kudu galak dielingke. Bener tak dukung kowe. Iya. Lek ora dielingke engko kebablasan rumah tanggane dadi hancur. Kae. Galak demi kebaikan. Bener kek. Lho Reng, ngene Reng, nuwun sewu, galak ki pancen penting. Ning sing jenenge wong iki lak duwe moral, duwe etika, duwe tata krama, ora kudu apa-apa digalaki. Ana batas-batase. Ada batas-batase Ana dadi batas bener. penyelesaiane ra kudu galak ya to. Lah iya Ana ngono. batase, ora per ngono kuwi. Kabeh dirampungnya dengan kebijaksanaan. Ya Ngono kuwi. seadil-adilnya. Ngono kuwi. Ora waton galak wae, yo. Jenengan iku kubune sinten? Hah? Kubune sinten? Pokoke sing kuat tak eloni. Piyayi plin-plan. Suami istri padu tak dukung kok. Wong iki nandhake ngekei contoh. Nah. Rumah tangga iki mesti ana bentike, ning carilah solusi yang terbaik dan yang terbenar supaya rumah tangga harmonis. Nah, kuwi. Kowe yen kepengin di bojo sing awet Nggih. ya nganggo percobaan sih. Percobaan pripun? Ya iso to sadurunge entuk bojo karo aku sik ora masalah. Percobaan karo bangkak ngono ya.
Remuk kowe malah nong ora. Ora enak. Lah apa? Bangka. Lah kan dagelan viral jenenge Cak Percil, oleh jenenge kodhok sing wis tuwa lah bangka. Lah yo kodhok elek kodhok. Winong. Nggih. Iki mumpung ditimbali panjenengane Pak Sundoyo nang tlatah Magetan. Nggih. Kowe ngetokno kepinteranmu mumpung iki di streaming sak menake lho kamerane iki. Iki kaya nyuting bal-balan ya. Bal-balan ning mburi gawang kok kamerane sak menake iki. Nggih sugeng mirsani sedaya kemawon dibalik kamera nggih. Wonten HP-nipun tiambak-tiambak sing nduwe HP aja nonton. Niku enten sing mung direkam, bengi terus diketok. Oh nggih. Adegane sampean pamane Gandrung karo Mbak Winong pamane kaya neng kayangan widodari karo apa dewa ngono lak dicandra. Mesti kok jenenge golek sing viral. Batari Komoratih bersama Komodo mesti ngono. Komodo ki dilestarekke ning ilering racuni. Iya. Oh, marake wong sekarat tok. Ya nang, iki ana pamundhut saka pepunden iki saking Mbah No Kulit Magetan. Wah iki Petung Reja Nguntara Nadi. Ya. Pokoke main ning Magetan Madiun ki nurung ana Mbah No Kulit durung komplit. Rong komplit Wis iki. mesti njaluk lagu ning ora tau nanggap. Ora apa-apa kuwi tresna kok ya. Sing baku tresnani budaya. Gending lali janjine kalian pepiling kagem Ki Cahya Kuntadi, Amin. Mas Kaji Gareng, Amin. Mbah Trimo kalian Mas Saiful. Nggih, Yo. sugeng mirsani, sugeng midhangetaken. Nggih. Bawanono arep nyilih pangkur rinoso juga boleh, Nong. Ayo. Ya. Nggih. Napa sande niku wae, Pak? Hah? Sande. Sandai apa? Dino Minggu. Oh. Jangan janjine. Oh iya, sandai. Aku biasanya tekaku monde yo. Roti lawas kuwi. Monde. Nggih. Di monde. Ngono. Isine kacang. Luar biasa. Ki sinden ngentekke omah ngentekke sawah ya iki ya. Heeh. Piye, suarane halus to, Reng? Lulusan SMKI wis mateng iki bocah iki. Ah iya. Iki muridé Mas Tetuko kae. Tetuko sapa? Sing gambange Mas Teguh. jenenge Teguh Tetuko. Wah. Kowe kemeruh ora? Panggaleke gawean wong kok nggawa buku sakmono kandele kok ngono. Lah ya wita nek nggo apa ben disinau, iso ditokke bareng-bareng nang kene. Ngelmu kuwi ngelmu. Ah iya. Ya nang. Sumanding sisihmu Lho ngayu kleru sithik ora masalah. Apa kleru ki, Mang? Ora. Upama kleru. Upama kleru. Coba wis tuwek nglengo ngono wah.
Neneng Rina ha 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 yen wes rina Neno enggal ratri kang Neno ya nang mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir batin. ya monggo dipun lajengaken lali janjine ayo ya nang tenos Dina minggu sing SMS rembasi yen tak telepon malah ngopateni mangkel aku yen kapan irungmu mesti tak simak Alah, alah, alah. lali janjine kandhane Oh. Ayo nang oh hey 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 kadung dandan kowe ora teko janjane kowe neng mesem cahayu ayo nong goyang cahayu yeay
Hei. Terima kasih. Mundut sing nemen iki lak urung iso ngaturake. Nggih, nggih. Kira-kira apa sampean iki? Ki monggo kersa. Nah. Enggak seneng kowe sing kowe Oh versi J, napa versi Banyuwanginan? Oh, siap Banyuwangen, urung metu ket sore. Kiai kene do kepengin weruh polahmu sak nembangmu. Wis saiki kowe polaos, wis nganti ora eling, wis. Wis ngono ya kudu totalitas, Mulai ra eling mesti kok manfaatke malahan. Kudu total, ayo. Wis apa senengamu apa? Banyuwanginan mawon nggih, Pak. Siap. Wis siap. Banyuwangen. Gerajakan Banyuwangi. Oh, Iki damel bawon apa mboten? Oh iya dibawani. bawani iki sing ngendang rotoe. Surata kae pinter kendangane. Engko sampean jembeng ya. Apa? Jem, Apa? jem. Kok ana jembeng bareng ki apa? Biasane sing kuwi lho, napa Pak? Sing Jenggleng. napa jenenge? Jenggleng. Ngonggo kuwi barang le Banyuwanginan ki. Oh. Enak yo tetelu danten kuwi lho. Lah mbok wong kowe iso mbok kowe dhewe. Lah kuwi nembang kok. Wong aku nembang kok. Ya oke. Nuruti putu reng, ayo reng. Oi! Urung. Tuwas Tak koprok iki ora. Tuwas tak tawake jebul urung. Kuwi latah kuwi jenenge ora. Ya kan. Mampiat mayan Pocreng iblis lanang setan kudu cekek. Hei, dudu cakil. Lah Banyuwangen. lah kok anggere bengok ngono ki cakil kok. Ngawut. Anakku kuncung. Suwarane gending belam biangan. Oh, cekek kulawangan kowe pancen pitane rasake wae. Oh. Piye kan, masuk ora kan? Ndak masuk lho kudune iki mencolot to biasane. Wis tuwa. Kowe seneng to ana gareng hernia. Gimana kalau mak kerupyuk ngono? Ku kaya nggawa jligen nggo. Ngene wae, sing penting ki ngono lho, ki ngerangin, jenenge ngerangin. Oh ngono. Heeh. Oi. Hanya. Nyeram biai Nusman Tara Oi. Santoro. Iki jane joget apa wong ayanen bener. Iya. Joget kok kaya wong kebingungan. Iki rung tekan Banyuwangi Bandawasa mulih ngono lho. Wong cae wong dhewe kok sing penting lah yo dingerangin to. Yen kowe yen pancen nembang iki apa ora lek iso tak contoni. piye jajal iki. Lho sampean nembang kok aku sing jenggleng, Dang. Nuswan. Ora teko kono. Banyuwangi. Yo kene yo apik kowe mbok kowe wae.
Iki arep nyontoni jogete ngono lho. Jogetane kuwi lho. Banyuwangi Kulon gunung. Ayo ndak. gununge ning ngetan kok. Tembange Iya, ngono Dik. kuwi. Wong kowe wae saiki rangkepen sak nembange sak ngerangine kowe. Nyapa kok aku ngongkon piyak. sampean? Eh? Nyapa kok aku ngongkon sampean? Lho kok piye ta? Iki sing Sampeyan tak bedeni. Tak bedeki. iki omong apa to? Sampeyan ki lho. Wis tak suarane serak omong ra cetha. Sampeyan ki lho tak kongkon de nyanyi Kulon gunung wetan segara. Kulon gunung wetan segara. Ya dinyanyekne ora ngono kuwi. Mbah. Tak. Kok kaya arek udangan ngono to lho. Wis kowe wae nduk. Aku ae ya. Simbah nonton wae. Larlen Wah, dianter ini kan suarane. Kidang halas hangker. Biasane sing keberbeken iki sinden karo yoga. Lagi dalang keberbeken ya iki lagi. Kuwi mikmu dhewe apa mik kene? Mik mriki. Wah, bianter nganti kaya ngono kuwi anyar lho kuwi. Iki sing apik ora mike iki cangkeme. Oh iya. Kuwi iso kaya bledek tenan ya. Bledek Kediri ya. Iki dienggo perlombaan yen nganti sindenmu iki sing nom-nom iki utamane. Yen nganti iso kaya niken tak pek bojo. Lho, Ya. musibah malah ora anu. Mau trimo ra iso ya wis. Malah kok ora sampean sing ragati malah kono sing ragati. Ah Wong iya. ngendhek ra jamak. Bang malah ngopeni, ngedusi, dulang ora. Rumangsamu aku stroke apa piye? Medusi dulang. Aku mulo mah lho dadi tuwa iki disia-sia ngene iki lho. Ora. Yo yo ngono ae lho kok mayah-mayah. Ngombahe disia-sia. Oh, lambene ra enak lho. Kae Ngopo? si siswa daru beksi ya. Daru beksi. Oke tua-tua nampa job ngono iki lho. Rezeki iki ora nyawang umur. Wo rumangsane. Astagfirullahaladzim. Aku nesu aku. Iya. Menesu kok diomongne. Nesu golek pang ora. Belam biangan belam biangan. Awas. Aja ngece. Aja takon susah seneng kali sang Suara loromu wah tralis ki. Suarane loro. Iso tralis. Iki lho suara kuwi. Taslim. Oh. Masaku tralis. Sik, Ken iki Ken, sampean ngerti ora? Iki bengi iki bareng bintang tamune sampean. Awan mau iki lho. Tukang syutingku Yosep. Wah, nanti malam bintang tamunya cintaku jare iki lho. Salamono sik ben atine gen seneng. Kaya cintaku bareng. Ah, iki lho. Ya wis seneng. Aja didusi 3 dina ya. Wis di bojo baru kuwi. Urung ya. Ora. Beneran. Arep kok kapakne. Ning Tenggriya wonten jomblo. Akeh. Wedhus. Piye dolane wedhus itu?
Ya kan sing penting kan petuk aku mendino. Talingke ya, aja entuk niken. Tinimbangane cupet nyawamu ya. Wis sak titahe waton wedok urip ya. Gareng. Wedok urip lho. Terus timbangane duwe bojo kowe malah dhewe kaya ngopeni penyakit. Kowe disawang wong cekut-cekut. Dilirik wong kene cekot-cekot. Apa ras kuwi kowe iki laboratorium isine penyakit tok. ya masake aku sok ben ra oleh ndek bojo. Ya entuk, ning aku ngelikke kae lho. Kalau si Tri sapa kae? 3 second. Kok 3 second iki lho? Yosep. Yosep. Ora kuwi Yosep ki pethoke wis seneng kok ora kudu lorno. Lah ngimpi mau awan mau. Hah? Dikedepi ra iso turu. Malah sak awan turu ning truk dhek ngono. Turu ngorok karo oh niken, bareng dirangkul bae gembut. Oh, dadi aku ngerti. Aku ngerti saiki. Ngapa? Bocah ki mau ora nyekel kamera, bareng Niken teko nyekel kamera padune karo nyawang Niken saka kamera kuwi. Ya ora? Wah, julik lho. Oh, sabar ya, Nduk ya. Lah nyapa kok aku? Aja seneng dadi bojone kameramen. Lah nyapa? Sok yen tuwa merem siji. Kok kulino nyawang kamera. Ora iso saiki wis enek anu layare cilik kok ya. Ana monitore to? Ono. Oh ya merem kabeh berarti. Aja disuting gareng, Wet. Aja disuting. Lho, ora masuke merem kabeh lah wis ketok. Ya kan. Tanah indah. Dai lah pemain bola Karanganyar to. Apik lek main bal, dadi striker apik. Kuwi Yosep kuwi kaose mburi rupane kuning tulisi Yosep Salindri. Oh. Oh ngefans tenan to. Yosep Salindri. Oh alah le. Sampeyan lo ngepen mbek aku apa ora kene terisi Salindri. Aku ora mung trimo ngefans, kipas angin AC kuwi dadi siji yen fans tok ki ra seneng aku. Kipas angin mergo saya akeh, angine saya dingin. Ya. Ayo. Waduh, untune dikawat. Heeh, padha bojomu to. Untune sali Bojomu lah ya dikawat. Kok kaya ora kawat bendrat, Mas. Layar ra iso mingkem. Berarti ngene terus. Ayo. Ya kan. Gumelayaring Taman Sari Nuswan Toro pun Ya, dibajutke. Dibajutke sak jogete ya, Nduk. Ki piyai kene ngenteni polahmu. Wae diniati olahraga wae kan. Kalau sok komentare jungkir walik. Banyuwangen kok kon jungkir walik. Nggih, pun pokoke sak seneng sampean. Dituruti. Ayo, Ken. Yuk, mangga Banyuwangen Gerajakan dados. Woi. Gerajakan Banyuwangi
Woi. Kerajakan yang nyubangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon susah ngati longgoh ring pasir semburat keridoyan ambi mangan selonjoran lan wadon uger-ugeran Kaning tangan ring pinggir pesisir gerasakan bisik-bisik semayanan maghrib janji urip sir-siran kenyangan gending asli Banyuwangi sir-siran